Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Guru. Nggih, aduh. Nggih. Sugeng dalu Bu Sinden. Sugeng dalu. Nggih. Salim kali Pak Dalang mboten. Salim, mriki saged. Oh, mriki saged tok. Oh, mriki. Oh, iya. Ora kok kono, Nduk. Keng kene kan saged. Kaduan rene, Nduk. Wes, nggih. Bener mboten? Wale. Oh, kuwale. Kuwale, lek ngono tak madhep rene ben ra kuwale. Madhep rene, ngene. Kuwale piye to, Nduk? Kuwale piye maksude? Iki kene, maksude? Maksude kala sing ngini. Oh, sampean ngono terus ngene, ngono. Lah piye? Piye? Bapak mboten ngertos. Aja malang aku ora wani aku. Malang kerik. Mekrok nggih. Nah, iya, nggih. Panggilannya siapa? Sofi. Oh, Sofi. Oh, nggih. Wah, Sofi COD niku to? Mboten. Oh, mboten. Senes niku Sofi COD, kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah nggih. Tak kira lek penjual online sing ladalah kae. Ayo. Kelas pinten genduk Sofi? Kelas kalih